Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad. Nglajengaken ngaosipun bab wulan Ramadan. Sing dipun wastani tiyang rugi niku sinten ing wulan Ramadan iki? Dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Warimaun anfar rajulin lan akeh wong lanang akeh kaya menungso. Dakhala alaihi Ramadan, dakhala kang manjing alaihi Ramadan ing ngatasi wulan Ramadan. Ketika masuk wulan Ramadan, wa tamma Ramadana lan wis rampung apa wulan Ramadan. Dari awal hingga akhir wis rampung awal ngantos Ramadan, awal akhir pun rampung Ramadane. Wa bala yaghfir lahu. Mongko wonge ora oleh urung nyampe kobla urung oleh ngapurane Gusti Allah Ta'ala. Jadi sing diarani tiyang rugi niku nalika awet wulan Ramadan nganti akhir wulan Ramadan menungso niku mboten oleh ngapurane dosane saka Gusti Allah Ta'ala. Li anna Ramadana sak temene wulan Ramadan syahrur rahmatin iku wulan rahmat, wulan walas asih Gusti Allah. Maghfiratu minallah iku wulan ngapurane saking Gusti Allah Ta'ala. Sehingga awal hingga akhir sing diarani rugi niki pripun awal hingga akhir wis ngerti wulan Ramadan, wulan welas asih Gusti Allah, wulan pangapurane Gusti Allah Ta'ala. Dewi ora gelem poso, ora gelem traweh, ora gelem tadrus Al-Qur'an, ora gelem ngamal-amal becik am sedekah lan lintu-lintune, mongko diarani wong iku tuna utawa rugi. Fa ilam yaghfir lahu mongko ora oleh pangupurane ing Gusti Allah lan Gusti Allah fihi fa huwa ma'mun ing dalam Ramadan mau fa huwa mongko setengahai wong mau bakal ngalami tuna utawa rugi. Jadi sing dipun arep yang rugi niku wis menangi dia paring awak sehat, waras, selamat sedayanipun, sehat lahir batinipun, tapi dhewe ora gelem nglakon amal kebaikan. Wis ngerti teka wulan Ramadan awal hingga akhir dhewe ora gelem poso, gak gelem traweh, gak gelem sholat 5 waktu utamane, gak gelem sedekah amal-amal intune, mongko dhek diarani wong sing rugi banget wis menang wulan Ramadan.